Allah iku ora seneng ngamal sing ora ikhlas. Kaya ya ora seneng ati sing ora fokus namung seneng Allah Subhanahu wa taala. Al amalu te amal al mustaraku kang mustarok iku layak bali ora nampa sapa wa taala hu ing amal sing mustarok. Jadi kau ngamal demi wong, demi macam-macam wong orang nompo. Ya, tapi tetap ngamal mawon. Mungkin aku ya orang ngamal demi wetiriak malah sirik. Ida we fudel filiat masir ya al amal di asli nasi riaun. Tapi watar kul amal di asli nasi malah sirkun. Jadi ngamal demi manusia gue riak. Tapi kau ninggal ngamal mereka wetiriak malah sirik. Karena engkau macet no ngamal dia macet no nompo ngamal. Di misalnya kau pesudako. Wah aku nak sudako mau dijelok wong mari riak. Wes rasa sudah kok ben gak didelok wong. Iku malah sirik, mergo membatalkan ngamal. Lah anak nuruti wedi riya wong fakir gak dituntut. Ngamalan kabeh wong wedi nopo? Riya ora ana jamaah mergo wedi. Riya ora ana wong mulang mergo wedi. Riya sesuk ruhen yo aku mau ngaji ya. Mari ngaji riya. Akhire ora ana wong nopo? Ngaji wong nutup Islam tenan lan terus-terusan. Semalane sing biasa mawon. Bener ba maksum lasem. Dikocokannya ini, sungguh wiridan perkara ini santri makah jadi nak rawi wiridan izin ya pertama ngono sesuai lali jadi sesuai apa? Lali lah, pas lali gue ikhlas ini pas lali itu mungkin pertama sampai mulang, setidaknya ini santri orang mulang raina sesuai as kuliar mulang, lah pas lali itu ikhlas walkol butai ati al mustaroku kang mustarok iku layak balu, iku ora madep atau layak bilu iku ora madep sapa Allah alihi ing atase kalbul mustarok dadi ati sing mustarok Allah ora kersa madep, ora kersa mirsani, maksudnya ora dianggep jadi sebenarnya kalau suwon ati iku sing fokus seneng pemirsa ya minimal itu misalnya sampe raiso ikhlas itu ngerti lah nak nikmat jat sodakoh jatai wong larat pancen wae kowe iku mok nggawa duwike mulane jare wong larat-larat zaman Imam Ghazali nak cerita wong sugih mbek wong aku iku sugih aku. Perkara wong sugih diamanati gawa dhuwitku. Kula balen malih. Wong fakir-fakir sing alim zaman Imam Ghazali nak ngendikan wong sugih mbek aku sugih aku. Tapi yen perkarane wong sugih diamanati ngelola dhuwitku. Engko nek wis hasil dikon ngekekno aku. Jadi aku majikane karek nampa mateng jare ngono. Melarat komplete niku. Iya ta, wong sugih kan ribet investasi macam-macam. Engko wajib zakat 2% setengah. Sing marat nampa mateng karek nampa sing sugih merantau ning dindi ribet transaksi telpon-telponan 1000. Sing marat nampa saham 2% setengah. Jare pangeran ku hae. Ora hae sing sugih, hae sing marat. Mane jare ulama zaman isi nahnul fuqara al-muluk kita ini fakir tapi raja. Mergo wong sugih dikongkon pangeran ribet mok demi ngelola aset kita ya ono kok mlarat kok mlete ngono. Tapi aku seneng mlete-mlete seneng. Ben syukur ben apa? Syukur. Tapi ya dene semarat tapi ora ngomong ngono ngomong piye dene. Tapi yang jelas ini niku wae guys sing sugih lan ngeceki ora usah undha-undha. Mergo iku pancen hae. Dadi ya munnuna alaika an aslam. Mungkin nak ngakoni nikmat iku kula tamunnu alaiya islamakum. Balillahu ya munnu alaikum an hadakum lil iman. Ini kan diparingi duit Allah ku nikmat, diparingi kelar sedekah ku nikmat, diparingi ikhlas ku nikmat. Ora usah ngundhat. Ngundhat. Nang wong eling-eling dewe ya Abu Sulaiman Ad-Dharani ku enak dadi kiai ku nikmat, mulang ku nikmat, ora usah udat-udat murid. Ya ora usah udat-udat nopo? Murid. Dadi mun eling-eling lan on inna Allah Ta'ala yuhibbu kulla qari'in taliqin mithaq eling-eling Allah ku seneng. Iki sing crito Imam Ghazali, padahal Imam Ghazali kan khusyuk. Ya jarang uraan, tapi beliau meriwayatkan makalah para tabi'in Allah iku seneng kiai sing lucu, sing ceria, sing ora tukang ngundat-ngundat muridé. Ya sing ora tau tukang ngundat-ngundat napa muridé. Kurun. Nang kula niku jarang kurun kenal santri-santri, nek ketidakdir kenal ya kenal, nek ora ge ora. Ya perkara niku kula kuwatir ngatur, kuwatir koyo memiliki ku repot, kadang ganggu ikhlas. Tapi kalau mau kurang kenal untuk gak silaturahim, makanya tepat apa? Tegir kenal yo kenal, ngora yo ora. Singkok nak panjen dijogo Allah, ketemu dengan swarga. Faham ya? Nak panjen senang menjenengan tenanan tengkulo, kalau tenjenengan filah, insya Allah ketemu dengan apa? Swarga muntah. Dan arah ketemu aku, saya gula ingin rokok. Gula ingin kelas yang gitu. Nah, aku misalnya arah ketemu sampean, paling ini pawon, paham, lagi mangan. Ini aku masyir, jadi Abu Yazid al-Bustam itu tentang suarga suan pangeran. Jumlah penggemar beliau itu sudah di situ. Ini dunia mati.
takok pangeran Gusti. Kula niku mun sumpah teng jenengan dari pengikut kula ora bakal mlebu neraka. Lah niki kok mboten enten. Iya, jenengan iki swarga sih, tapi ra wah kowe. Tapi yen napa Gusti? Aku roh atine mereka kepengin swarga ben mangan enak untuk bojo ayu. Alhamdulillah. Jadi saiki umatem yo ning ditili ya Buya situ do nang pawon mangan ono sing kelon, ono sing mangan ono sing kelon. Dadi gak ngurusi pangeran. Gak kurang ajar ta kowe mlebu swarga pangerane dibarno. Sing duwe swarga lho sing gak disowani. Langsung pelayan do kelon dhewe-dhewe do mangan. Dhewe. Lah sing mung sopan-sopan kok Buya situ ku sowan sinten? Pangeran. Aku yo gumun mbek ali swarga. Kok iso amin dekelan maksudnya piye? Wong iku sing duwe rong dipamiti kok. Lah tapi alhamdulillah pangeran maklumi. Perkarane memang dari awal ingin masuk swarga yo. Kepengin kelon. Lan iki sebut kok ora inna ansana gunna insa fajalna gunna abkara uruban atroba. Dadi niku mboten cara to kok ora bayangno. Sok ben swarga kuwi rapi prawan terus. Enak terus, ayu terus. Allah pilih soal trauma ada orang soleh yang dunia dibuji serayu judes saya itu diwalet dari mufasir itu kadang ya rontok kurang ajar karena apa orang soleh yang suarga diwalet buju aja mereka Allah pilih soal soleh-soleh bujunya elek judes mengalas diwalet yang suarga buju aja buatan apa judes nah, tapi mau akhirnya overacting pangeran Radhi Soani langsung dok tapi alhamdulillah kok Allah maklumi ya Allah apa kata ceritanya Fakir Mukaddam yang itu. Jadi tidak hanya Syekh Abdul Qadir jalan. Kalau Syekh Abdul Qadir kan masyur. Ada orang disiksa di kuburan terus matur. Ya Allah ini pernah ikut ngaji saya. Wala buka ya rahmahullah. Ini pernah datang ke madrasah saya ngaji. Ini harus dapat rahmat. Kemudian kuburan itu tenang. Nah Fakir Mukaddam semua masyur. Nah sampai saya tak rata-rata lewat Fakir Allah. Mukaddam. Wonten santri ku ilang, cara pulau di santri Ruhin ku ilang, beberapa bulan ilang, keluarganya nyuwun Said Fakih Mukaddam itu ngakon, mati tawuran jadi Fakih Mukaddam, serang bulan ramulah, rano happy, jadi Fakih Mukaddam jabel cek, melebu, gak bujumu gak mati, tak gula ini suarga rano mau bujumnya cek pas, nanti tengah rokok bet bujumnya kurang kacer Fakir Mukaddam diambil ketapi orang-orang mati nak gulai di swarga itu gak ada pemuda tapi betulnya anak itu ngerokok Fakir Mukaddam tahu orang yang seneng aku tenangan orang bakal ngerokok anggar gak ada di swarga berarti jauh pasti orang yang tenang terus kang bilang dina aku mulai terus lu ya bujamu jauh nak gulai di swarga gak ada. Tapi ngene iku dhewe para habae para wali sing alim-alim ora sombong. Wancen nek wong seneng wong alim tenan, seneng wong saleh tenan ora bakal mundur. Mergo almaru ma'aman ahabba. Tapi masalahe senengem tenan to ora. Kuwi delok konser Dewi Persik ta Jumbe iku kon bayar 50.000 gelem. Ora ana pengajian yang ngaji bayar 50.000 mboten kobo ora. Padahal ukuran seneng wani rugi. Nek kula nate usul teng kiai-kiai daerah kula piye supaya mlebu masjid tuku tiket ngono piye. Kau biskup ada tiketnya ya kok lari konser ada tiketnya biasanya itu melebu masjid bayar tiket, malah gue serang di Jumatan aja ini beling-ilingan nak sangin senengnya Jumatan bayar nanti kalau suun gue pisan-pisan lah nanti dia melebu masjid gue bayar misalnya kita tahu bila konser bayar orang pulau, sekali-kali melebu masjid bayar telung pulau terus mendingnya nih, pasti jenengan bersolkan kalau nanti bila konser orang pulau, udah ini kalau luai konser akhirat Allah. Aku kudu tahu pisan-pisan aku kudu tahu. Mbok nang ajeng kula nak ben sore. Buktene nak biayai akhirat tak dure biayai dunya. Kudu tahu. Ya terang lo gak apa-apa manja kok Nabi Musa. Gue Gusti sing seneng iki kula wingi delok konser teng alun-alun namun kali dosa Gusti niki seket. Nggih iling-ilingan nak jenengan agama luwih tak regani tinimbang konser. Terus kira ngantuk. Kerso to Gusti dinan kula delok konser gak ngantuk blas semangat. Wah ini kalau orang-orang khutbah gak paham lagi semangat. Lah nak nganti walian kabeh innalillah wa inna ilaihi rajiun. Orang khutbah ngantuk delok konser melek. Iku sebenarnya pangeran takok jadi sopo kowe seneng apik mbek elek terus rekaman CD-mu direkam mbek pangeran. Lho kowe delok konser ceriam ini bareng pas khutbah teklak teduk.
ana wong seneng ngantuk, misal aku iki pengiran. Iso wong seneng ngantuk. Boten saged Gusti. Berarti kowe luwih seneng konser timbang Gusti. Awak sing mbok senengi iku. Mesti awak artis-artis iku. Mulane loro uripku seneng dibuktekno, seneng iku dibuktekno. Ora kudu terus kali-kali mawon. Lan kula nu sore sedekah. Nek kok sedekah tak eling-eling ngoten. Lan kula sering ngelok TV sak jam lan anggere pe sinau sak jam kok kesel. Ndelok TV sudah sak jam kok sida ora betah sak jam. Minggu eling-eling. Ayo sapa sing tau ngaji kula biasa delok konser Gedung Biskop diitung kabeh pangge. Diitung piro jumlahe. Lan kok sedekah ning masjid. Ning masjid terus sampe ngomong mau terangno malaikate. Sekjane nek iki sudah di atas konser. Jadi kudu diomongi ben jelas. Paham ya? Ben apa? Kalau ceritanya ya, ini ngaji tenang. Ketika Khalid bin Walid masuk Islam, ini ku dawe ya ngoten niku. Ya Allah, saya terlalu banyak membunuh orang Islam zaman saya kafir. Sebagai tobat saya akan banyak membunuh orang kafir. Wabalani malih. Khalid bin Walid ketika tobat ngendikane, ya Allah, begitu banyak saya membunuh orang Islam ketika masih kafir. Maka saya bersumpah akan banyak membunuh orang kafir setelah masuk Islam. Umar ngoten, ya Allah, saya begitu menakutkan bagi umat Islam zaman saya kafir. Maka saya bersumpah akan menakutkan orang kafir setelah saya Islam. Tak didono beberapa contoh. Wahsy ngoten, Wahsy itu pembunuh Hamzah, orang paling dicintai Rasulullah. Terus dia bersumpah, saya akan membunuh orang yang paling dibenci Rasulullah. Ini ku pengarang Quran, Musailamah Al-Ghazali. Saya ini orang preman, aku aja saya nak tobat. Ini perapatan yang terminal, medek-medek, orang bareng tobat, mojok di masjid. Kudunya rangono, tobatnya preman tetap di perapatan. Sebagaimana dulu orang takut sama orang dolim, sekarang orang dolim takut sama orang soleh. Terus yang perapatan, wong liwat aman, mergo preman yang ngalano jalan. Oh, Ratu Batis mau jauh di masjid. Kacanya rada keliru tobat ini, paham ya? Ini buat terguyan nih. Tapi mestinya ngono. Dulu perapatan ini dikuasai geng motor misalnya, preman. Wong wedok liwat, wedi. Wong ayu lewat, wedi. Sausnya tobat, moro rono. Ini dikuasai kawasan kaum soleh. Kok guyurin. Paham ya? Sehingga wong terus iwat aman, gara-gara dikuasai. Saya ingin buat tenung semua nak preman tobat itu doh. Saya tidak Umar nak kodang-kodangi wong. Nanti dinya Abu Bakar. Ulo senang nyanyi anak Abu Bakar. Umar kan preman kan kodang itu masih. Suatu saat wae hasil Nabi itu menwangsul dengan Allah. Abu Bakar ape perang be wong murtad. Sing mani zakat ini wah mani zakat. Umar mubang-mubang. Mebu metu. Pokoknya rapati dinyali. Ambil Abu Bakar kuat lah. Khawarun fil Islam, suja'un fil jahiliyah. Mulai zaman jahiliyah, pelang-pelang ratau mikir, bareng mas masuk Islam tidak apa kok mikir. Langsung Umar, yo aku malah jelingan. Jadi dinyal Abu Bakar. Jadi zaman jahiliyah, we nak perang ratau mikir, pelang-pelang bareng wis Islam mikir, maksudnya dinyal. Pas jahiliyah kundel, ada pas Islam. Dene maksudnya orang pelang-pelang ngono. Mulane bareng Umar jadi khalifah, duo senengane futuhat perang. Perkarane dhewe prikane oh zaman Syria wae kendel kok zaman. Mulane dadi sajane lho tapi tobat ngono iku ora usum ngeteng Indonesia iki. Biasane nek tobat kan terus sopan be wong ning masjid. Akhire prapatan terus kuasai geng preman. Tapi fatwa kula iso wae salah. Tapi ketoke nek njaluk sejarah bener fatwa kula ketoke bener. Tapi ora usum ngeteng Indonesia. Masyur kan, jadi tobatnya disini Khalid bin Walid juga ngerti tobatnya Musailah, disini lho Wahsy, mana akhirnya adalah sing mateni Musailah ma'al kadzab niku sinten Wahsy, terus beliau syukur ya Allah semoga ini jadi tobat saya pernah membunuh orang yang sangat dicintai Rasulullah, dan alhamdulillah sekarang saya sudah membunuh orang yang sangat dibenci Rasulullah. Dan ini kan ngono, Gusti bertahun-tahun saya menjadikan orang liwat yang perapatan ini takut. Bertahun-tahun pula akan saya ciptakan aman di perapatan. Itu tau lah ya fataku loh. Ya mau muka-muka orang, tapi rasa praktek loh. Itu cerita, soalnya perbandingan ilmiah. Maksudnya perbandingan apa? Ilmiah. Anwarun udhinalha fil musul, anwarun udhinalha fil duhun.
Anwarun utawi ning ati kono pira-pira nur. Udina kang den paringi izin apa lah Anwar fil usuli ing dalam tumekotok. Nah, sampeyan waca mabdi maklum nggih sami mergi guru-guru wonten sing waca mabdi maklum namane maklum nggih Anwarun utawi ono pira-pira nur. Adina kang maringi izin sapa Allah Taala lah maring Anwar fil usuli ing dalam tumekoning ati. Ya, tapi sing enak nggih mergi majil nggih mergi wau kan mboten enten lafaz Allah teng ajeng. Anwarun utawi ning ati kono pira-pira nur udina kang den paringi izin opolah kedua Anwar fil usul ing dalam temekon ning ati tapi mau to ati to orang nganti to jero-jero ning ati wa Anwarun nan ono pira-pira nur udina kang den paringi izin opolah Anwar fituhuli ing dalam lebu ning jero ning ati fituhuli ing dalam lebu ning jero ning ati kula waca sarai kesane boten bingung al Anwar al warida alal qulub min khuzainil ghuyub tangqasim ila qismin. Anwar sing to atiku kembali ono sing loro. Loro terbagi menjadi loro. Anwarun uzinal hafil wusul tapi mau ila zahiril qalbi faqat. Wa anwarun uzinal hafid dukul ila somimil qalbi wa suwai da'i hilan maring telengi ati. Jadi nur, nur kebenaran ilmiah aku melebu hati ono loro. Ono sing tuk jawabannya hati, ono sing nganti tuk jeru. Nak sing jawabannya hati tok iru ngono iki. Fal Anwar al wasilah ila zahiril qalbi yusyahidul abdu ma'ha nafsah wa rabbah wa dunyahu wa akhiratahu. Kuwi duwe ilmu tauhid kok. Ilmu tauhid sing lahir tok iku ya roh Allah, tapi ya roh awam. Roh dunya ya roh akhirat. Fayakunu tarutan ma'a nafsi wa tarutan ma'a rabbih. Dikadang ya demi awake dhewe, kadang demi pangeran, kadang demi dunya, kadang demi akhirat. Wataknya ndak stabil. Wataknya tidak napa? Stabil. Jadi kadang mikir awake dhewe, kadang mikir agama. Wis macam-macam lah, pokoknya kurang canggih. Ya, sing bener iku wal anwar adzakhilah ila somimil qalbi wa suwaidaihi. La yadharu fiha ila wujudu wa hi azza wa jalla. Falidzalika la yuhibbu siwahu wa la ya'budu illa. Iya, jadi nur iku nek ati tenang kok telenge ati, anane mbok nyekseni Allah. Ora bakal seneng liyane. Jadi ini rumah ana nggih misale ngeten. Ini rumah ana tenan nggih. Kula misale di dhuwit 1 juta. Terus tak kekno ruhin. Nak makom kula makom zuhur, makom dohir. Anwar sing tok ati tapi rontok jerone ati. Tok ati tapi rontok jerone ati. Terus kula ngomong, aku sedekah ning gone ruhin lillahi taala. Aku sedekah ning ruhin lillahi taala. Duitku sing tak kekno ruhin iku lillahi taala. Iku berarti ana sirike, mergo muni duitku. Rumono iki, mulane jare hikam iku masalah ki muni ngene. Amil nalillah, aku ngamal krono Allah berarti ono kue. Kue ngelakoni ngamal, si ngamalem buk sumbang no buk kena Allah atau demi Allah. Berarti ono rivalitas, ono kue, ono Allah. Terus ono ngerasa milik, duweku tak kena ruhin demi Allah. Berarti aku ngerasa duwe-duwe, tak kena ruhin demi hukume Allah. Tapi kan rada ono keliru nih, muni duweku. Nah iku ya, muni ku ya bener, muni ku ya jenenge nur. Ya muni ku jenenge nur. Tapi ijek roh awake, mlane sing ngrasa iki dhuwitku. Iki salatku, iki pasaku. Mlane tarotan ma nafsi wa tarotan ma rabbi. Lah tapi nek nur wis tok jerone ati oleh muni gak ngono. Iki dhuwite Allah. Tak kekno ya sesuai perintahe Allah. Aku salat iku ya hidayate kok Allah, tak salatno ya demi Allah. Lek wis cara sulam taufik minallah wa illallah wa fillah. Paham itu maksud. Lek ku Anwar sing wis mlebu ning jerone ati wa suwaida iki walam ya rubama warata taleri walam ya rubama warata taleri walam ya rubama warata.